wonge ayu, suarane apik. Tegane klopo ijo, bejane sing ditegan. Sing duwe bojo, sing duwe dekan. Wah dan Pancen indahnya berbudaya ki ngene iki. Betul. Luwih nggon wayang kulit ki disampiri apa-apa kena Mas Yuda. Nggih. Tak komet. Nyatane diwene pelawak ya kenek, diwene tembang-tembang nuansa campursari, nuansa musik ya apik. Nggih. Nek perlu diwe jaranan ya apik. Nggih. Digawe ludruk ya apik. Dangdut. Dangdut ya kena. Heeh, penting Pokok ora kayang. Pokok ora mengkam-mengkam. kawat sampiran ibaratnya disampiri apa wae kena. Ning kudu dipaske karo adat kabudayaan Kebudayaan, awake betul. dhewe. Leres, Adat leres. ketimuran, ketimuran. Ibu, pilo, timo, kejes. Ini Bu Putri Sartono. Mbak Putri Sartono, putri iki tegese pupune tansah dipepetri, mulane ngalor ngidul nggawa nyamping jarik nganggo kebaya, pupune tansah dipepetri. Sartono kuwi sarta ana, endi wae dalange ngasta mesti ana. Iki lho Mas. Aja macem-macem lho koyo lirak-lirik karo Mbak Putri. Lho, mripatmu tak julek lho, matamu tak julek lho. Mataku treyo ngene kok. Lho, Lirak-lirik karo Mbak Putri. Lah nek lirak-lirik nyapa? Ora oleh. Lho, Mas. Ora kok kaya ngono. Kowe iki kan kudu ngerti Mbak Putri ki sapa, Mas Rudi ki sapa. Lah sapa kono dalang kene sinden? Ya ra. Tegese kuwi Kak di dalam suatu panggung, tapi dalam kehidupan sehari-hari ini keluarga. Lah iki ning keluarga apa ning tanggapan? Lah iki tanggapan, semua milik umum, sapa wae iso nganggo. Berarti Mbak Putri ki termasuk Umum. Kok umum? cara motor Ya kok wape iso di ngumpaki. plat kuning. Plat kuning ngono. balenono balik rene Maksudnya, anu, Jelas ngomonganmu jelas. Kula mboten melu-melu lho ora Mas. pati paham to, Dok. Nggih, ora paham, Karo Mas. seni berkesenian berpanggung ki ana ora pati paham. Tulung lenggah kene wong. Tulung bagus. lenggah. Berarti ngomong kali kula. Ya pengen cerita, pengen tulang Sapet ilmu. jagong, sapet jagong. Kene Kula lenggah. repot. Lungguh kene. Ora urung ya tok. Mas aku ora kadung tak siapi kok ya. Rumah aku ngatur tetembangan mumpung mriko mapan wonten kepuh papar. Kene iki ben taun mesti ngenek pagelaran Mas. Leres. Dadi piyantun kene iki berbudaya terus nguri-uri adat kabudayaan wayang kulit. Wayang kan ora mung bengi tok, awan barang. Awan ki Mesti wayang. dari dulu sampai sekarang wayange awan bengi. Oh berarti ini siang wayang ruwet. Ruwat. Piye to? Wayang ruwat. Ora, ya wayang. Ya kan wayang kulit biasa. Wayang biasa. Oh, lah rencana sing diruwat kowe, ngono lho. Mas Kumet niku nggih dalang Masa wayang kulit kala sik doyan aku. Mas aku. Oh kulit iya. kacang. Tembangnya apa, Putri? Kari cerita mawon. Kari cerita. Kari Oh, cerita. untuk Karyane komen. sinten niku? Kok nelongso. Karyanipun sinten? Karyane duka atau karyane sinten? Mas aku. Karya aku. Karyane Komen. sampean ta, Mas? Nggih niku. Oh, lagune sing piye lho, Mas? Anu Met, Met. Lagune sing piye? Tenenenet, tenenenet. Lah kuwi- lah, kayak kuwi- support. Kuwi spot final Kadim mau ngono lho. Niku Final sinom final konden. Anu Siarno Met. Ngomong Siarno, suara- Siarno. Komen kan suarane suara Norno. Nggih. Sosok iso kaya Roma Irama. Sosok iso kaya Ebit GAD. Ebit GAD. Sosok iso kaya Truwok. Lho, Nggih. Norno Truwok suarane. bareng. Yo, kilo. Kok yo kilo. Kita sambut bersama Cakra Budaya ada Putri Sartono, cantiknya Indonesia. Dados. Apa kayak mau? Lah apa kok iso? Apa itu enggak ngrungokne? Titip kangen. Kangen biae. Lagune iki kaya anu Met, iki ora kok tabu ya, padha karo bayaranmu bengi iki. Oh, Kari cerita. Oh, kari cerita. Peranku mah iki oh, kari oh. cerita. Kari cerita kowe mekan. Kok kari cerita piye to? Kok arene keterangan popo? Aku karo Yudo cerita gombal.